Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala qala wala quwata illa billah. Wa sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na fi wa fi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa badalau langgoliban katful kubar katmun wafi nasiyami nindastakor wa badawawin ayanat mafhuma maka misli kulusoni en wa masonak wa kubla kalin layakunu kubaro aniladi kubaruhu kot utmiro kandor bial abda musian wa atam tab yiniyal tabyiniyal kakomanu ton bil kikam wa bada laulah lan ing dalem sakwise lapat laulah goliban ing dalem kaprai katful kobari utawi buang kobar iku katmun wajib wa finasi yaminin lan ing dalem muftada kang mertelakake sumpah tatawa supoto nda utawi katful kobar iku istakoro tetep apa ndak wa badawawin lan ing dalem sakwise wawu ayanat kang mertilakake tatawa kang nyatakake apa wawu mafhuma mak ing maknane lapat ma'a iku kamisli kulusoniin wa masunaa kaya sepadani contone lapat kulusoniin wa masunaa. Kulusonien utawi saben-saben wong kang agawe wama lan wama sertane barang sonaa kang agawe sapa kulusone ing emak wa qablakalin lan ing dalem sadurunge kal layakunu kang ora pantes utawa kang ora ana apa kal kobaron iku dadi kobar aniladi saking muftada kobaruhu kang utawi kobari aladi iku kot utmiro temen-temen dibuang apa kobar kador bial abda musian koyok contone lapat dor bial abda musian Dorbi utawi oleh mukul sapa ingsun al abda ing budak tatawa ing kawula musian kali wong kang agawe ala wa atamu tabyini utawi luweh sempurnane oleh mertelakake ingsun al kako ing perkara hak manuton kali kang digantungake bilki kami kelawan pira-pira khidmah kasiluma utawi kasile perkara fi hadhil abyati kang ing dalem iki pira-pira bet iku anal kobar satemene kobar iku wajib apa katfu buang kobar fi arbaati mawadia ing dalem ana papat pira-pira panggonan. Al awalu utawi contoh kang kawitan iku ayakuna yen to ana apa kobar iku kobarun dadi kobar li muftada'in keduwene muftada ba'da laula ing dalem sakwise lapat laula nakwu laula zaitun la ataituka sepadane lapat laula zaitun la ataituka laula zaitun lamun ora ana utawi zaid iku maujud la'ataitu mongko yekti nekani sapa ingsun ka ing sira atakdiru utawi ngira-ngirakake lapat laula zaidun la'ataituka iku laula zaidun maujudun la'ataituka laula zaidun lamun ora ana utawi zaid iku maujud la ataitu moko yekti nekani sapa ingsun ka ing sira waktu ruja lan jabake sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane goliban ing kaprai
Ama saking contoh waroda kang temeka apa dikruhu nuturake kobar tatawa pituture kobar fihi ing dalem ma sududan kalin recel kakoli kaya dawuh Kiai Syair bakar basit laula abuka walaula qoblau umar alqat ilaika ma'adun bil maqalidi bakar basit yo laula abuka lamun ora ono utawi bapak sira walaula qoblahu lan lamun ora ono iku ing dalem sadurunge abuka umarun utawi umar alqat mongko nyerake ilaika marang sira ma'adun sapa qabila ma'ad bil maqalidi kelawan pira-pira kuncine pemerintahan walaula qablau umar artekno ngene ya kene walaula umarun lan lamun ora ana utawi umar iku qablahu ing dalem sadurunge abuka ngono ya kene ya fa umarun mongko utawi lapat umar iku muftadaun dadi muftada apa lapat umar wa qablahu utawi lapat qablahu iku kobarun dadi kobar wa hada utawi iki contoh lapat laula alladzi perkara dakaro kang nutur hu ing hada sapa al musannifu Kiai Musonef fi hadal kitabi ing dalem iki kitab min anal katfa nyatane saking sak temene buang kobar badha laula ing dalem sakwise lapat laula iku wajib illa qalilan angin sithik huwa iku utawi hadal ladzi dakarahul musonef iku tariqatun cara berpendapat tatawa dedalan liba dinakwiyina ing setengahe pira-pira ulama ahli nahwu wa tariqatu utawi dedalan asaniyatu kang kaping pindho iku anal katfa satemene buang kobar iku wajib daiman ing selawase wa anama lan satemene contoh tatawa perkara waroda kang temeka apa ma mingdalika saking mengkono-mengkono muftada ba'da laula saking mengkono-mengkono al muftada ba'da laula ngono ya kene saking mengkono-mengkono wukuul kobari ba'da laula sing penak ya mingdalika saking mengkono-mengkono al muftada ba'da laula binggoiri katfin kelawan tanpa buang kobar fiddoiri ing dalem doire iku muawalun kang ditakwili wa tariqatu utawi dedalan asali satu kang kaping telu iku anal kobar sak temene kobar iku ima ayakuna ana kalane yen to ana apa kobar iku kaunan iku anane lapat kaunan mutlakon kang umum au kaunan utawi anane wujude lapat kaunan anane lapat kaunan iku muqayyadan kang dibatesi tatawa kang dikhususake tatawa kang dikoyiti yang dimaksud kaunan mutlakon iku contoh sing buang lapat maujud termasuk kobar yang dibuang iku jenenge kaunan mutlakon contoh-contohne laula zaidun la ataitu ka ono lapat maujud yang dibuang iku jenenge kaunan mutlakon termasuk koyo contoh syair laula abuka walaula qoblau umar iku yo iku jenenge kaunan mutlakon iku umum anane umum nek kaunan muqayyad iku khusus atau dibatasi iku jenenge kaunan am. Kaunan am itu kaunan mutlak, kalau kaunan kos itu berarti kaunan muqayyad. Fa in kana mongko lamun ana apa kobar, iku kaunan iku anane lapat kaunan. Anane lapat
anane lapat mutlakon kang umum ngono ayo. Jadi kaunan mutlakon. Wajaba mongko wajib apa kadfu buang kobar. Naku sepadane contoh. Laula zaitun lakana khada. Iki jenenge kaunan mutlakon, buang kobar ya. Buang kobar. Laula zaitun lamun ora ana utawi zait. Iku maujud. Lho iku jenenge kaunan mutlakon. Lakana mongko yekti ana sapa zait iku kada kaya iki. Iku jenenge kaunan mutlaqo ya. Laula zaitun lakana khada. Ayat tegese laula zaitun maujudun. Lho, lapat maujudun itu menjadi kobar yang dibuang. Iku jenenge kaunan mutlaqo. Saiki wa ingkana lan lamun ana apa kobar, iku kaunan iku anane lapat kaunan muqayyadan kang dibatasi utawa kang dikhususake. Fa ima ang tadullah mongko anapun mongko ana kalane yen to duduake ngono ya. Mongko anapun yen to duduake gak penak. Fa ima ayatullah mongko ana kalane yen to duduake alaihi ing atase kobar. Apa dalilun dalil? Aula utawa ora ayatullah. Fa'ilam yatullah mongko lamun ora duduake alaihi ing atase kobar. Apa dalilun dalil? Wajaba mongko wajib. Apa dikruhu? Nuturake kobar. Nakwu sepadane lapat laula zaitun muksinun ilayya ma ataitu. Laula zaitun lamun ora ana utawi zait iku muksinun wong kang bagusi ilaya marang ingsun. Ma'ata itu ora nekani sapa ingsun. Laula zaitun muksinun iku kan kobare tik tampakno. Berarti kaunan mukuyat. Ya. Laula zaitun muksinun iku jenenge kaunan mukuyat. Kobare ditampakkan. Kalau dimutlakan berarti ana lapat maujudun yang dibuang, kaunan mutlak. Fa indala lan lamun duduake alaihi ing atase kobar. Apa dalilun apa dalil? Jaza mongko wenang. Apa isbatuhu netepake kobar wakat bulan buang kobar. Nakwu an yukola sepadane yen to diucapake apa hal yaitun muksinun ilaika. Hal zaitun ana to utawi zait iku muksinun wong kang bagus ilaika marang sira. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat laula zaitun la halaktu. Laula zaitun lamun ora ana utawi zait iki tegawe kaunan mukuyat yo kenek, tegawe kaunan mutlakon yo kenek. Laula zaitun la halaktu. Umpama tegawe kaunan mukuyat ngene yo. Kaunan mukuyat iku ana lapat ana takdirane lapat sing dibuang. Kaunan mukuyat iku gak sing maujudun gak. Laula zaitun lamun ora ana utawi zait iku at'ama paring mangan sapa zait ni ing ingsun la ahlaktu yakti memongko yakti rusak sapa ingsun minal jui saking lesu. Berarti iku namanya kaunan mukuyat. Berarti ono lapat at'ama ni. Ono kobar sing dibuang. Lah kapan buang lapat maujudun laula zaitun lah halaktu. Lamun ora ono utawi zait iku maujud lah halaktu mongko yekti rusak sapa ingsun. Berarti iku kauyan apa iku
dinani kaunan mutlako. Kaunan mutlako umum. Dadi ana sing kaunan aman kaunan sing mutlak, ana sing kaunan kos ya khusus berarti mukuyat. Ayat tegese laula zaidun, lamun ora ana utawi zaid iku muksinun, wong kang bagusi ilaya marang ingsun. Iki termasuk kaunan mukuyat. Iki gawe kaunan mukuyat termasuk lapat muksinun iku ya ana kobare sing ditampakkan. Fa in sita mongko lamun karep sapa sira kadapta, mongko buang sapa sira alkobaro ing kobar. Wa in sita lan lamun karep sapa sira asbatta, mongko netepake sapa sira hu ing kobar. Wa minhu lan iku setengah sangking asbat tahu. Qaulu abil alai al-ma'ari, sapa ucapane abi ala al-ma'ari. Bakar wafir yudibur rubu minhu kulla adbin falaula gimdu yumsikuhu la salah. Yudibu ngejur apa arubu wedi. Tata wong ngene ya. Yudibu andadekake ajur apa arubu wedi. Apa arubu apa wedi takut ngono. Apa wedi tata takut. Minhu saking pedang. Minhu saking saif. Kula adebin ing saben-saben pedang kang landhep. Falaula gimtu mongko lamun ora ana utawi selontong tatawa ramkah ada pedang liya. Iku yumsiku ngeker apa gimtu hu ing kula adebin la salah, mongko yekti lele apa kula adebin. Wa qadiftara mongko teman-teman milih sapa al-musannifu kaya musannif hadi tarikota ing iki dedalan finggiri hadal kitabi ing dalem liyane iki kitab. Al-maudhi'u utawi panggonan asani kang kaping pindho iku ayakuna yen to ana apa al-muftada. Iku nason mertelakake fil yamini ing dalem digawe sumpah. Nakwu la amruka la af'alanna. Sepadani lapat la amruka la af'alanna. La amruka demi yekti utawi umur sira. Iku kusami. Jadi sumpah ingsun la af'alanna. Mongko yekti la af'alanna yekti agawe temen sapa ingsun. Berarti ana lapat al kusami yang dibuang ya. Berarti kobar sing dibuang. Jadi la amruka, kalau ditakdirkan la amruka kusami la af'alanna. Atakdiru utawi ngira-ngirakake lapat la amruka la af'alanna. Iku la amruka kusami. La amruka demi yekti umur panjenengan. Iku kusami dadi sumpah ingsun. Fa amruka mongko utawi lapat amruka. Iku muftadaun dadi muftada apa lapat amruka. Wa kusami utawi lapat kusami iku kobaruhu dadi kobare muftada. Walaya jusulan ora wenang apa atas riku mertelakake bi kelawan kobar. Kila didawake wa misluhu lan sepadane la amruka la af'alanna. Ya minuwahi la af'alanna. Ya minuwahi utawi sumpahi Gusti Allah. La af'alanna yakti agawi temen sapa ingsun. Atakdiru utawi ngira-ngirakake lapat yaminu wa la af'alanna. Yaminullahi kusami. Yaminullahi utawi sumpah Gusti Allah iku kusami. Iku kusami dadi sumpah ingsun. Wa utawi yaminullah iku layata ayyanu. Iku ora dadi nyoto. Apa ayakuna yen to ana apa al-makdufu lapat kang dibuang. Fi ing dalem yaminullah.
kobaron dadi kobar li jawazi kaunihi krana wenange anane makduf iku muftadaan dadi muftada wa takdiru utawi ngira-ngiraake lapat kosami yaminuwa ngira-ngiraake iku kosami yaminuwa kosami utawi sumpah ingsun iku yaminuwa sumpah Gusti Allah bikilafi la amruka kelawan bedane lapat la amruka fa inal makdufa mongko sak temene lafat kang dibuang ma'ahu sertane la amruka iku ya ta'ayyanu dadi tertentu apa ayakuna yen ta ana apa makduf iku kobarun dadi kobar li ana lamal iftida li ana lamal iftidai karena saat temen lam iftida iku kodakolat teman-teman manjing apa lam iftida alaihi ing atase muftada lapat la amruka wakakuha utawi khake lam iftida iku adukulu manjing alal muftada ing atase muftada wa ilam yakun mongko lamun ora ana apa al muftada iku nason mertelaake fil yamini ing dalem digawe sumpah lam yajib lamun wajib apa katful kobari buang kobar naku abdullahi la af'alanna contone lapat abdullahi la af'alanna abdullahi utawi janjine Gusti Allah la af'alanna yakti agawe temen sapa ingsun atakdiru utawi ngira-ngiraake iku abdullahi alaya abdullahi utawi janjine Gusti Allah iku alaya melarati ing atase ingsun fa abdullahi mongko utawi lapat abdullahi iku muftadaun dadi muftada apa lapat abdullahi wa alaya utawi lapat alaya iku kobaruhu dadi kobare muftada walakalan iku wenang keduwene sira utawi isbatuhu netepake kobar wakat bulan buang kobar al maudiu utawi panggonan asal isu kang kaping 3 iku ayakoa yen to tumiba badal muftadai ing dalem sakwise muftada apa wawun apa wawu wa kang utawi wawu iku nasun iku mertelaake fil ma'iyati ing dalem makna ma'iyah naku kulu rajulin wandoi atuhu sepadane lapat kulu rajulin wando aituhu kulu rajulin utawi saben-saben wong lanang doi atuhu lan wando aituhu sertane ngono ya kulu rajulin utawi saben-saben wong lanang wando aituhu sertane pekarangane sertane agawene ngene wandoi atuhu sertane penggaweane fakulun mongko utawi lapat kulun iku muftadaun dadi muftada apa lapat kulun wa qauluhu lan pengucape kil wandoi atuhu utawi lapat doi atuhu iku maktufun kang diatufake ala kulin ing atase lapat kulin wal kobar utawi kobar iku makdufun lapat kang dibuang wa takdiru utawi ngira-ngiraake lapat kullu rajulin wandoi atuhu iku kullu rajulin wando aituhu muktari nani kullu rajulin utawi saben-saben wong lanang wandoi atuhu sertane penggaweane kullu rajul iku muktarinani bebarengan karone wa yuqadaru lan dikira-kiraake apa al-kobaru kobar ba'da wawil ma'iyati ing dalem sertane wawu ma'iyah wakila lan jarene kil wakila lan diucapake la yuktaju ora dibutuhake apa ila takdiril kobari marang ngira-ngiraake kobar li ana
makna kuli rajulin wan de atuhu. Karena sak temene maknane lapat kullu rajulin. Li ana makna kuli rajulin wandu aituhu. Karena sak temene maknane lapat kuli rajulin wandu aituhu. Iku kulu rajulin ma'an du aituhu. Kulu rajulin utawi saben-saben wong lanang. Kulu rajulin utawi saben-saben wong lanang. Iku ma'a dai'atihi. Iku ma'an dai'atihi. Sertane penggaweane kulu rajul. Wahada utawi iki mak liana makna kuli rajulin wandu aituhu tatawa kulu rajulin ma'andu aitihi. Iku kalamun kalam tamun kang sempurna. Layuk taju kang ora dibutuhake. Apa kalamun tam illa takdiri kobarin marang ngira-ngiraake kobar waktaro lan milih hadal madhaba ing ikilah madhab sapa Ibnu Usfur fi sarkil indohi ing dalam sarai kitab ido. Fa ilam takun mongko lamun ana apa alwawu iku nason mertelakake fil ma'iyati ing dalem maknane ma'iyah. Lam tukdaf lam yukdaf lamun dibuang apa al-kobar kobar wujuban kelawan wajib nakwu zaitun amrun ko imani. Sepadane lapat zaitun amrun ko imani. Zaitun utawi zait wa amrun lan amr iku ko imani ngadeg karuni. Al maudhi'u utawi panggonan arabiyu kang kaping 4 iku ayakuna yen to ana. Iku ayakuna yen to ana apa al mubtada iku masdaron iku rupa masdar. Wa ba'dahu lan iku ing dalem sakwise mubtada kalun utawi ana tarkib kal sadda. Nggon-nggoni apa kal masadal kobari ing panggonane kobar. Wahya utawi kal iku latas luku. Waya utawi kal iku latas luku ora patut apa kal. Ang takuna ing yen to ana apa kal iku kobaran dadi kobar. Fayuk dafu mongko dibuang apa al kobar wujuban kelawan wajib. Lisadil kali krana oleh nggon-nggoni tarkib kal masadahu ing panggonane kobar. Wadhalika utawi mengkono ayyakunal muftada. Iku ayyakunal muftada masdaron. Iku nakwu dorbi. Iku nakwu dorbiyal abda musian. Sepadane contoh. Dorbi utawi oleh mukul ingsun al abda ing budak atau ing kawula musian kali wong kang agawi ala. Fadorbi mongko utawi lapat dorbi iku muftadaun iku dadi muftada apa lapat dorbi. Wal abdu utawi lapat abdu iku maf'ulun dadi maf'ul apa lapat abdu lahu marang dorbi. Wa musian utawi lapat musian iku kalun iku dadi kal apa lapat musian sadda. Nggon-nggoni apa kal masadal kobari ing panggonane kobar. Wal kobar utawi kobar iku al makdufun lapat kang dibuang wujuban kelawan wajib. Wa takdiru utawi ngira-ngiraake lapat dorbiyal abda musian iku dorbiyal abda itakana musian. Dorbi utawi oleh mukul sapa ingsun al abda ing kawula iku idakana ing dalem nalikane tinemu apa ing dalem. Dorbi oleh mukul sapa ingsun al abda ing kawula iku idakana ing dalem nalikane tinemu sapa abet musian kali wong kang agawi ala.
In aruta lamun ngarepake sapa sira al istiqbala ing makna zaman mustakbal. Kaya ida kana musian iku jenenge zaman mustakbal ya. Wa in aruta lan lamun karep sapa sira al mudia ing makna zaman mati. Fatakdiru mongko utawi nakdirake lapat dor bial abda musian. Iku dor bial abda itakana musian. Iku jenengane zaman mandi. Dorbi oleh mukul sapa ingsun al abda ing kawula. Iku itkana ing dalem nalikane tinemu sapa abet musian kali wong kang agawe ala. Fa musian mongko utawi lapat musian iku kalun dadi kal apa lapat musian minad domiri saking domir al mustatiri kang kesimpen fi kana ing dalem lapat kana. Al mufassari kang ditafsiri apa domir mustatir bil abdi kelawan lapat abd. Wa idakana utawi lapat idakana au idakana atau lapat idakana iku dorfu zamanin iku dorof zaman naibun kang dadi ganti apa dorof zaman anil kobari saking kobar. Wa nabah lan ngelingake sapa al musannifu kiai musannaf bi kauli kelawan dewe kiai musannaf rupane wa qabla khalin ala anal kobaro ing atase sak temene kobar. Al makdufa lapat kang dibuang apa kobar iku mukot darun kang dikira-kirake apa kobar qoblal kali ing dalem sadurunge tarkib kal alatikal sadda kang manggoni apa kal utawa apa alati masadal kobari ing panggonane kobar. Kama kaya keterangan takudama kang wis dingini apa takriruhu netepake ma. Waktu ruja lan jabake sapa kiai musonef bikauli kelawan dewe kiai musonef rupane layakunu kobaro anil kali saking tarkif kal. Alatikal tasluku kang patut apa kal. Apa alati ya kena apa kal ya kena ya. Alati iki isine ya kal. Ang takuna ing yen to ana apa kal iku kobar dadi kobar anil mubtada'i saking mubtada. Al madkuri kang ditutur iku nakwu mah sepadane perkara kakah kang nyeritakake sapa al akfasu Imam Akfas roki mahu wa hu min qaulihim saking dawe wong Arab Zaidun ko iman Zaidun utawi Zaid ko iman kali ngadeg sapa Zaidun utawi Zaid ko iman kali kang ngadeg sapa Zaid. Fa zaitun mongko utawi lapat zaitun iku muftada dadi muftada apa lapat zaitun wal kobar utawi kobar iku makdufun kang dibuang apa kobar. Wa takdiru utawi ngira-ngiraake lapat zaitun ko iman iku sabata ko iman. Sabata tetep sapa Zaid ko iman kali ngadeg. Wa hadil kalu utawi iki kal. Wa hadil kalu utawi iki kal iku tasluku. Iku tasluku patut apa kal. Ang takuna ing cinta ana apa kal iku kobar dadi kobar. Fatakulu mongko ngucap sapa sira Zaidun ko imun. Ing lapat Zaidun ko imun. Zaidun utawi Zaid iku ko imun mung kang ngadeg. Fala yakunu mongko ora on apa al kobaru kobar iku wajibal katfi wajibe buang kobar bi kilafi ndur bil abda musian kelawan bedane lapat ndur bial abda musian final kalam mongko sak temene tarkif kal fihi ing dalem ndur bial abda musian iku latas luku ora pantes ora patut apa kal. Ang takuna ing yen to ana apa kal iku kobar dadi kobar anil mubtada'i saking mubtada. Alladzi mubtada qabla kang ing dalem sadurunge kal. Fala takulu mongko ora ngucap sapa sira ing lapat darbial abda musiun. Iku tidak boleh. Li ana durba krana sak temene lapat durba. Krana sak temene mukul utawa lapat durba. Iku la yusofu ora disifati apa durba bi anahu
kelawan sak temene lapat durba iku musiun wong kang agawi ala. Wal mundofu utawi isim kang dimundhufake ila hadal masdari marang iki masdar iku hukmuhu hukume mundhaf ka hukmil masdari kaya hukume masdar. Nakwu sepadane contoh at-tamu tabyinil qaqo manuton bil kikam. At-tamu tabyini utawi luwih sempurnane oleh mertilakake ingsun al qaqo ing perkara hak manuton kali digantungake bil kikami kelawan pira-pira hikmah. Fatamu mongko utawi lapat atamu iku muftadaun dadi muftada apa lapat atamu wa tabyini utawi lapat tabyini iku mundhafun iku dadi mundhaf ilaihi marang muftada. Wal kaku utawi lapat al kaku iku maf'ulun dadi maf'ul litabyini marang lapat tabyini. Wa manuton utawi lapat manuton iku kalun dadi kal apa lapat manuton sadda. Sadda nggon-nggoni apa kal masadal kobari atamu. Ing panggonane kobari lapat atamu wa takdiru utawi nakdirake lapat ad-dorbi al abda musian iku atamu tabyinil qaqaida kana manuton bil kikam. Ngono ya kene atamu tabyinil qaqo itkana manuton bil kikam ya kene ya nakdirake mustakbal atau manti. Walam yadkur lan ora nutur sapa al musannifu kaya musannif al mawadi'a ing pira-pira panggonan allati mawadi' yukdafu kang dibuang fiha ing dalem mawadi' apa al muftada'u apa muftada' wujuban kelawan wajib waqat ada lan temen milang-milang sapa kaya musannif ha ing mawadi' fi nggoiri hadal kitabi ing dalem liyane iki kitab arbaatan kang ana papat. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.